ana 80.000 prajurit kang tekuk pelaku. Mula rek mata kenarok ora pasang suge bondo suge donya berbandu berbondo. Mula ramu kaliyan to prajurit akeh. Ora dumeh yen dina iki nepake pesindhan loro. Dalange teko jujur. Jujur saja. Iki Solo, sitake teko Solo taun Salatiga, sitake teko Solo Kota. Sopoamia. Ora rek. Kebiasaan pungkasan sing perdana sing kawitan sing ana siji iki. Kenarok alias gembyakan. Mula kabrak marang kadang-kadang ing latah kegalyasan langsak pitupe. Lek naga Jawa sato-ato. Lek naga Jawa sak pilih-pilih. Ayo duri-uri kabudayane dhewe mijil sadasi gerakan besari kenarok bimane bapak Sunto kalau bapak Kasuan jalur apa yang dituruti campur sari sedina sumengi sing enak penari ulare sing enak reyoke sing enak bagurane kabeh diayahi sing penting wani piro betul ngono tok terpasuki mawon iya mulai sama orang tua bapak yang ada sebuah yang asalku tak bakal teh aduh aku suka kali suka gue banget ya. Yeah.
sekali apa balik berjaya tapi bertemu lah itu ya. Padahal ke?
Thank you.
sebelum orang kadang-kadang kegayasan gitu. Ayo.
sari lare-lare ini gini gini pemain-pemain ini gini Oh,